Lucu ngencing Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Da. Ya Mbak Aulia Pangesti. Nggih, kelahiran pundi nggih panjenengan niku nggih? Kelahiran Ngadiboyo, Rejoso. Nganjuk. Estu to? Nggih. Lah sak menika dolimisi. Domisili. Dosilimi. Dolisimi. Domisili. Oh bener ding, bener ya. Domisili sak menika wonten pundi? Aja guyu to. Domisili wonten pundi sak menika? Teng Sidoarjo. Sidoarjone pundi Horok? Horok. Candi Sidoarjo. Wow. Celake Lumpur Lapindo. Mila Sidoarjo niku plat nomere napa? Plat nomere napa Sidoarjo niku? Plat Hah? W.
Kelas ke Dene ha. Yo. Urip ana kuda gede semesta tukane emah sa isine apa-apa wae sadian sesidemu mesti kasemakan. Menika kula kunjukaken sedulur-sedulur WMC matur nuwun sampun ditenggani. Ayo teko sak bergodo nek ora tresna karo awake dhewe sak kanca ndak mungkin. Iya, heeh. Matur nuwun gunging panuwun. Ya le, heeh. Wah, kembang sesideman le semu rumangsaku. Bisa tukoke omah sak isine lho. Wong nek sesideman wong nek tresna ana ngono kuwi ditukoke omah, tukokne perunas. Terus nek perlu sewake kontrakan. Maneka warna carane. Ayo jenenge cinta kok le, cinta kok le. Iya. Niki wonten piwulang kula nate mireng. Nah, diselingi pitutur ya Mas Gareng. Ana piwulang saka para pinisepuh mbiyen. Piye le piwulange? Wong urip menika aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen nggur nuruti karep, jagat iki arep diemperi. Mula urip niku sakderma nglampahi nganti tumekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengkuwerdi hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya yang kuasa yang mengerti mana yang baik dan mana yang buruk. Ana tembung becik ketitik ala ketara ngono kae. Oh ngono ayo. Mula ana tetembungan kabeh kuwi sak madya. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Ngono ayo. Manane piye le? Ingkang mengkuwerdi jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka loro jangan mudah menyesal. Angka telu jangan mudah terkejut. Angka papat jangan mudah manja. Lan sing pungkasan dan jangan mengambil yang bukan haknya. Insya Allah nyambut gawe ning ngendi wae kok seneng ora getapan, ora disirik karo wong. Ngono ya le. Ayo. Nyatelek-eleke wong ki yen gelem nyolong kok. Heeh. Nek wis nyolong ki wis Sithika nek nyolongi tetep nyolong. Heeh. Neng nek saka kringete dhewe sithika ora apa-apa yen rezekine dhewe. Heeh. Apa meneh nglakoni dalang. Dalang ki wah abot sanggane Mas Gareng Dik Bagong. Ngono, heeh. Dalang iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet terampil kaya Swargi Mbah Di mantep. Ning sing angel niku ketrimane karo payune. Oh ngono. Iya. Nek kuwi nasib terus nasib. Ya, dilanjut ya, dilanjut. Mbak Aulia, ya. Selamat pagi wilujeng enjing Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Da. Ya Mbak Aulia Pangesti. Nggih, kelahiran pundi nggih panjenengan niku nggih? Kelahiran Ngadiboyo, Rejoso. Nganjuk. Estu to? Nggih. Lah sak menika dolimisi. Domisili. Dosilimi. Dolisimi. Domisili. Oh bener ding, bener ya. Domisili sak menika wonten pundi? Aja guyu to. Domisili wonten pundi sak menika? Teng Sidoarjo.
Sidoarjone pundi horok? Horok. Candi Sidoarjo. Wow. Celake lumpur lapindo. Mila Sidoarjo niku plat nomere napa? Plat nomere napa Sidoarjo niku? Plat Hah? W. W. Mosok W Sidoarjo iki? Iya ta, Mas? S. Iya ta, Mas? Sidoarjo iki padha karo Surabaya ndak? W Mas, W. Iya ta? Nggih. Ya apa sih Rere? Ya. Niki Sidoarjo menika berarti bahasane sampun ngetan nggih, Pak? Nggih, ngetan. Kanca-kanca Astabrata niku mayoritas nggih bahasane etanan. Oh, Nggih. berarti kados kon ngoten niku nggih. Kon to lele. Ngono. Maksudnya kowe to lele, ngaten niku nek dibasane napa? Nek dibasane napa? Kowe to lele. Berarti kon ta lele ngono ya. Nggih, kon ta lele Oh, ya. ngoten. Nggih. Anu ya bagian live streaming dibusek mau ya. Titit ngoten. Titite sapa? Iya. Maksudnya disensor ngoten Iya, lho. Mbak, Nggih. tak cicipi ya. Suwarane. Iya. Mosok lagi ketemu wis kudu nyicipi. Mati kalau kata niku. Mesti suarane. Jarene urung ngambu wong wedok. Lah nggih mesti ngambu suarane. Ada YouTube mbok ding lupa. Berdiri dong. Terus kon ngopo aku? Ayo kon ngancani no. Wong wis mau acak ayo wedaan terus napa nganggo I see do. Si dupak ndasku. Kowe mau apa ya? Wong riase ning salon pas kok. Salon pus awor ngeyong. Salon pus awor ngeyong. Tak kira salon tok ora nggo pas. Lah mesti salon duwite pas lho. Mbak Aulia Pangesti. Nggih. Nembang. Tembang iki opo? Nembang. Wis kula merdeka mawon panjenengan sing srek teng ati napa. Wong nembangi nek srek teng ati niku saged menjiwai. Musik juga boleh. Oh, musik ya. Dimanfaatke Mas Tris ka. Anyang-anyangan, ayang. Grigis mawon nggih, wong wonten Grigis. ngomong ditanda. Sapa menjaluk greges? Mas Puji. Mas Puji. Nggih. Greges Mas Tris. Ya. Anakku tau greges. Sing ngebas anyar sing ngebas. Nggih. Nggih. Pripun, Mas? Gentosan. Oh, nggih bibar niki. Gentosan nggih. Heeh. Wah anu to, ndekne to sing ngebas iki mau. Ya, ora apa-apa. Yo, Greges Mas Tris. Ya. Hey, masih bersama Astabrata. Oi, asoy. Hey. Ayo bergoyang. Aku yo belajar kok.
kari manis kuryang manis yang biahi Kirimi. wis yo wis dengeriko pikir sing kuno yo kari manis kuryang manis tambahi gula wis yo wis sing dipikir apa kerasa emane mandu di emane man kari seru riko tangisan nanging ojo wedi kelangan ambu wariko hanya apa brother yo Hey. kari manis kuryang manis tambahi Hey. gula wis yo wis dengeriko pikir sing kuno ayo bareng-bareng semuanya yo kari manis kuryang manis tambahi gula wis yo wis sing dipikir apa kerasa sekali lagi ya mas yo kari manis kuryang manis tambahi gula wis yo wis dengeriko pikir sing kuno yo kari manis kuryang manis tambahi gula wis yo wis sing dipikir apa kerasa emane mandu di emane man kari seru riko tangisan nanging ojo wedi kelangan dengeriko sing bakal ngeliat Terima kasih. terima kasih Ya, Terima kasih. Terima genah kasih. we. Lagu ki meng Grigis. Dalam? Grigis sing genah ki meng. Kencing manis. Kurang manis umbeni gula ngono we. Kok teko kencing manis. Aku ya ndak mengikuti. Anu, mumpung musik ayang-ayange. Heeh. Iki duet lho iki ayang-ayang. Mas Heru, Mas Heru, Mas Heru. Mas Heru monggo. Heeh.
Ngriki Mas Heru. Heeh. Sama siapa Mbak Denko? Boleh. Den. Wong engko seri njaluk ireng manis kok. Ya, mangga Mbak Denko, ayang-ayang mumpung sih musik rasane. Dhuwur kayak panggungnya. Lah wis ngono wae. Kayak melok benteng Takeshi ya. Wayang kok benteng Takeshi. Ayo Tris. Ayo coba Cepet. Tenan, ki penyanyi dongdeng kok so. Ndang kok lungguh ngarep aku. Oh, keduren tak bacok. Enggak. Tasik ruame Mas. Estu kok ya. Oke. Bareng Asta Brata ada Mbak Denko. Ada Mas Heru. Padang rasane ati kang nandang sengiting liang hanyawan aku kowe laku katresnan. Limas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi amung pacoban. Arepku meko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu dadi akoni. Senadyan dunyo ra iso nampa makel tresno yen kapisah mringkang waca. Kamas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Limas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelampung tresno datang kendang saking coba pake wangi tak pateni lahir tresno dan suci kasunyatan yen to aku siramu iseng nyawiji. Spesial baru senori itu band bareng Asta Brata. Oke. Kamas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Limas mustika ning ati dongaku siji
Terima kasih Mas Heru, Mbak Denko. Ya, satu kali lagi Mbak Pesek. Nah. Napa niki? Sambal kemangi ya. Nggo balekne rasa ning gamelan. Tak kira nek pun rampung. Sak lagune, sak lagune. Anjir. Monggo langsung kemawon. Oke. Yo coba kaya ngapa sambal kemangi. Yo, Mbak Sri Wahyuni. Yo.